Akar jelek telung ler. Nah. Jelek telung. Apa? Cekel ning kamerane. Apa to? Akar luru pake lah. Iya, ayo. Hah? Yuk. Jangan montar. Iya. Jaluk tolong. Minta tolong sama vlogger Lampung ya. Kan nyekel kamera nih. Arnya apa? Ar luru pake lah aku. Di orangnya. Di jenenge pasti kayak iki. Vlogger Lampung ngasak-ngasak ya bengi bola apa kuwi? Wah. Ya wis, aku gantian ngarema meni Icuk Vlog. Ya wis yo. Ar nanti kowe. Luru pakel. Luru pakel. Apa mangan kene ora gelading. Lho ladinge meneng ndi? Apa ning motor ya? Oh ya ning sumur tak anu, sumur. Pakelnya kok open. Heeh. Ya apa? Milih atau sing apik. Engko mumpung sing akeh nggawa kok 50 ngono. Kalau gede-gede terus, kalau gede-gede. Kuwi. Kuwi. Leng kuwi. Leng. Ora apa-apa digawa ae, engko dimbu kena. Gawa-gawa lho nah. Berapa pohon timbul? Kayak kau telu petebak. Tapi lihat dijajal gini. Ya gula sih mateng sih tok. Kayu api guys. Guys. Kayu langsung neng kono malam pumpuk. Kayak ngedai. Kau yang gawat gawat nak? Kau kurang. Orang. Lagi, anu? Perat itu yang tu. Anu, latihnya mana sumur gaya latihnya? Nanti anak apa? Eh? Aku mau. Paling so. Yo balik. Wes ya guys, loro pakele. Ya urung lah engko. Enggak maksudku iki mumpung enak, nggawa sing akeh. Timpuk iki, timpuk iki. Enggak sedel, guys. Yo. Kayak loro pakel. Ngomong yas matur nuwun. Suwon. Matur nuwun, aku arep balik. Iki sing duwe pakel iki gamer kok. Pakele akeh wonge ora open. Delono ngesor kok nggon nggon sikilan. Ketitet. Orang apa? Engkau tak idek ya? Halo orang-orang? Gini, cekong cek sini ya. Yowes, terus mau icek piro lagi. Orang apa? Yowes, lak panas. Ini bentuknya di nyanone pakel ya. Wes berakhir, ayo berakhir. Wes sak mono ya videonya ya. Luruh pakele bersama kameramen vlogger Lampung ya. Jangan lupa buat rekan-rekan, buat kawan-kawan yang
telah subscribe channel saya. Jangan lupa mampir channel Vlogger Lampung.